Ninggalan kure harap
Apa kang mbok tandangi aku gawe rujak jaruk bumbune kuwi apa lombok uyah gula terasi jeruk bali dasar rela tonambangan jeruk sarwa matuk janji atine sarucuk kuyuk nanggrung kape putaya mureng rembaka kuncara saendeng nuswantara sarwa matuk janji atine sarucuk kuyuk nanggrung kapi putaya mureng rembaka kuncara saendeng nuswantara kuncara saindenging nuswantara kene iki rasane ati rasa isi suwe ora ditiliki mas ya mas ya ben janji kopen aja lalen pamriye supaya
pincuk nora matuk jilalakan sakapat dok rujak rujak nongko rujak eporo sarjono aja ngaya dimen lestari witoto eh?
Kok gedhe liwat piye to? Anu Mas Setu nek joget mbok kene ae. Mbok dhewe kowe kene. Heeh, kelo. Ya yo Mas Setu kata. Epik. Eleng-eleng
Dek patenono timbang pepisahan tanjakan sulestyo tak riwangi samudono marang kula warga garwa lan paputra liwat kincange ngalismu kedugahan bandang rasane atiku nadyan wasling seryoswaku aku ise mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga ajrimpo siwaragaku kok kurang kehormatan mamprong rupo ngarep urip ana kutha gedhe kuwi tak tukokne amang seisine kuwi apa wae nadyan sesideman mesti tak wujudke kintunaken Pak Yono. Pak Yono. Wonten kilen mriku. Oh iya Pak Yono. Iya sekalian Ibu menika sugeng siang sugeng midhangetaken. Gua tak kirimne Kang Paidin karo bojone. Nggih. Mboten kata lumpen menika Pak Sukiman Sukimin Blantik. Dus. Dus. Nggih ingkang wonten Tempur Sari. Ingkang siang menika ugi monitor radio Sekar Wilis ngeten. Heeh. Wes. Oh, diteruske. Oke. Liwat kencang. Oh,
Kresna. Thank you.